Oke, kita lanjut bungkus-bungkus warnanya sing kuning entek. Gede ini 110. Iya. Lali aku. Wah, itu yo. Nah, sing iki jelas saya ketopat ya. Swidak toh, nggak 60 saiki. Tidak kondi. Nggak 60 deh. 50 ditambah 10 ngono kok. Hitungnya. Mosok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 1
13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 23, 24, Saman ngitungnya mana ini? selawe 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, pasti pada kok telu seket yo swidak iki yo wis swidak terus iki kemarin nek auto kan Nek sing kuning 50. ngono lah iya 110 10. Dewi sak toto 55 lho kok campur nah kok. nah iya Wis sing manukmu mbok ganti Bang untuk manuk gestri kok anu tak kurungan karo anu lah kok langsung amor lah kok. amor piye Amor karo sing nggonku. kancane doan paling kamu di penjara ya aku juga Tadi saya kena kecekel di etan. Neo kopi apa? apa Neo kopi. ini kopi toh Lanjut apa nih? dia bengi mau kowe ra enak minggat Tuku stok nah anu. Tuku maniane. piye Tuku maniane tuku stok las. yo kurang Kurang pira to? Kurang pira? ah sudah bisa ini yo lali Apa? apa gitu nih Nanti ya kayak. Enggak, anjir. Mbak. Ben kiri sak sentuh sing anu tapole. Ra urus. Interview nek Kak. Itu sih kayak apa? Hah? Ana kuwi ta? Berbagi konten. Berbagi konten kan. Karena dulu lah. Apa nih gini enak karek milih kowe. Apa enak. Apa enak. Sipil. 5,5. Naintin sesuk omahe kebak-kebak, sesuk nggo turu bingung. Sak omahe kebak. Iki jenenge usaha maju ya ta. Enggak usaha mundur. Turun apa terus. Mbok kira aku ora ning Mas. Biyen turu kamar dekor barang Mas. Kamu. Kamar kelabi mantan barang, guys. Masa apa? Poso ya? Oh. Karo dia tak ya? Nah,
hitung nih sih. Kadang 500. Apa? BNI. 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 Sudah? 1401 401 09 09 65. 700 78. Cepat sih. Tak kirim ya. Adi. Ya. Le, wangi tante le nggawa kuwi ning omah le. Ku tak paringi. Ongkire piro? Wis to manut. Oke. Mana to, Lek? Kok manut to le piye? Tak iki lah karo kowe. Lek. Le. Ndi to? Kilo. Ya, tak. Kayak ngono. Nggawa dua. Ngesum ya. Ora. Aku anu Mas. Surya loro. Bu. Surya. Surya dituku. Kok ngono kaya kene. Ya tengok ae kowe. Segitiga kok dipecah loro ya? Iso aku dhewe. Hah? Iso we. Di kata wis sik. Tenane wangi nek guys. Kalau lanang jual, wong nek lanang muke gawe di Mulut. Mbak Manu ada. Mbak Manu ada nganu apa ki jenenge? Asline lanang lho, lanang kok. Lanang. Lanang asline. Lagi roh to kowe. Enggak ya di sana sikil kecocok gitu. Lho. Kita Lah. apa teh? Ya kono lho, kono lho kan. Kono. Apa do? Engko nek tamu, Mbak. Duitku tak kek dompet kene Mbak Am. Bergawi anu. Golek duit. Mau mbok caplok engko. Heh? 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 Cekakno aku ae. Wong dijawi. Ngamen. Ada berita terbaru. Simen. Mas Samu. Mbak Lin harap Harus caplokan. bahagia kali ya Iya kok cerita ae. ya guyu tenan. Ngono kok jere sing maraya dhewe ngono. Awak dhewe maraya. Meneng wae enake kuwi tak tuabok. Sing dhisik-dhisik. Sing dhisik-dhisik sayang. Iki lho, cik. Kilo sing dhisik iki karo kilo. Kuwi kari Di sini apa? gula, Merjan. tempe. Sungu men lah. Iki kita 5 wi. Kuwi 5. Mine. Di situ ngene iki kan. Lah nyapa gak sah. Gampang ketuku. Lombe mu kan. Ayo. Kilo dhisik iki. Ini lebih anu wi. Apa? Rasane. Wah ngene iki. Ayo. 5, Mbak, mine. Limo. Mene muda. Lah kae lu 5. Yo wi. Lah ya ini berarti sing Lon. Papat yo. Delokan to bukan sik. Pironan. Pironan sik. 5.000. Gak, sing gedhi. Pironan. Moh, 50.000. moh. Piro beden? 5. Oh, wabruk pisan papat ah. Apa ini? Ya ku cukup Barisan barisan ora 5. percaya to yo karo aku kira tau bohong. Kopi. Biasa memang untung pokoknya gak sebenarnya ada ini barang pun maling patang bu. Pinter. Maksudnya ditutup Wajar. Lho, itu dosa. Sini makan apa kau? Cinta terus papat. 5. Apa? Limo apa nih? 04.
Kotaan. Oh, anu kalau. Iya lagi lho. Menikah dereng. Seneng nek ora dadan to ya. Golek sing go dadah lho. Sing tinggo sing diadahi Iki lho. Lah golek nek umet. Tak apa. Iki jenenge berbagi. Lho, bener iki berbagi iki padha karo nebus lorone awake dhewe selama 1 tahun ya ta, Mbak? Lorone Bisa dijol berbagi iki. ngene iki ya Mbak, Allah, bersyukur. iki lho niatku tak nggo sapa? Niatku kanggo kabeh karyawanku, dulurku, wong tuaku, terus subscriberku Manohara Iki Official. jenenge amal. Muga-muga kabeh diwehi sehat to. Ngono. Jadi gue tuh sadar, Wak. Hei, kok wayane? Tak keprok iki lho iku. Tak keprok nek dasku dhewe. Wayane meneng kene dikongkon. Tak keprok nek dasku dhewe lho iku. Sandal, gue tuh sandal, tapi aku masih utang nontonnya. Wis utang ya wis. Gak betah, aku Wis. sandal. Salahmu. Utang Ya, ya wis. duit lo, tak komen Ya. pedot. Mulane digoleki yo jangel. Ya, belum, Mamat Jon. Wayane anggere sandalmu betah terus ngliput kene kene, anggere klambimu suwak kene kene ae. Ya, ya. Agar nek wonge bingung. Kok bosok Digoleki. kok bosok klambine anyar sandale anyar minggat. Nek digoleki mbane tipu, ilang. Mbak, penting Mbak. Ya, sing iki kok rupane biru tuh, wes. Kok biru ijo Mbak niku selain biru menika nggih. Ya. Menika werninipun ijem. Berarti anu red. Red nggih, Ya. red. Rat abang. Juret. Ijo kok red. Iya. Kok ndi olehmu sekolah? Pindarono, gage. Kok pinter men. Tayang. Kalau dihitung Mbak Am, Kan piro? langgar luruat itu. Lho. Lho. Ya pola itu. Bariku gak mulai-mulai sik njaluk sandal. Yo, aku pokoknya anu nggak utang loh aku sandalnya. Utang. Kowe kok pane lemar bodol dikeki, kowe yo ora rene bar ngono. Sing utang ora aku, sing utang Mbak Am ya Aku aku. tak, aku utang kalau mau main dia kayaknya. Lho, gak pindah. Iya. Kabeh kok berarti kok Mbak Luki ning ndi mata nek Mbak Luki bendina ngewangi. Guys, sabar, guys. Iki usume wong repot iki lho. Iya. Rawek sore ngene iki hari puasa iki masak, Wong repot, guys. Lah guys. isu bose jek turu, mengjen lek ngenteni nangklik ning isor meng. Ya, bosnya tintanya ra mongso. Ala aku kok turu. Iki lho, cintane ra mongso. Nyanyi niki lho, Pak. Mbak apa jarang rapi to? Yo, jerimu bodol lamaran, weh. Mbak Ami yang ngono kuwi, lamaran mesti ngono kuwi. Delik-delik nyapa jare. Seneng Tembok rapi gemit kok piye? Tak anu kopi, Bos. Iki lho. Kok tak sumbang? Jek tetel. Tetel tak mbak tetel kan, Mbak. Pak, bae raman golek Pak. Ya Allah, Mbak Am bae iso poso. Mbak Am rapi guys, harapan alhamdulillah. Dan yo ora wis payu, ora payu. Payu. Semua, yo payu murah yo. Bos. Hah? Kalau bos. Ngetene bojone shopping. Sote. Mbak lagi sote. Iya ora apa-apa, ora betul-betul saya sampai. Nanti kabeh. Sampai itu 8, nanti ada 8. Kalah 8. Apa nih? 8 tambahannya ini. Pira to gawe ini? Iya tak iki 12 nih kalau Mi, kalau mi, pulau. mi, mi. Ini bisa. Mbak kalau trio itu. Tidak baik didol jahat ya Mbak ya. Trio ini lah. Payu didol lah wis suwak dedel duwe le payu.
Penting ki Nek supaya. wong suwek dodol-dodol apa ayu ya. Ora, lagi satu sakti wis emoh lho dibalekne. Ajol. Ya Apa tombok? jajingan. Apa tombok? Gue sekalian Mbak Am, ki diresmakne pisan apa piye karo lamaran. Jadi timku pria Besok kan kampung. somben kan buber ngene Manara. Terus dirayakne pisan. Karwane sone. Karena dengan Kak Neson. Lah sama sarimu muni. Paling nang kelenengan jam 2. Nama gue Eh? nang ndi ngarepan. Terus gak tak hitung ya tak seret-seret Lah toh. Pak Bupati manggon ndi? Manggon kandang Mbak Am. Aku manggon dengan Mbak Am ya. Iya, tak apa lagi dibangun. Dulu Mbak Am, Pak Bupati sebenarnya kowe terima tamu lo ya. Kok Saya ayu-ayu kau. Lebih ke kayu. Kowe malah bintang tamu. Sakmene bali iki lho sing oleh bayaran ning konggone HP kuwi lho kurba amanah. Jajale. Mbak Am nih. Kowe iki kok gak bersyukur atas nikmat Allah. Diseneni wong we, diseneni netizen we. Nyambung. Mbak Amanah yuk gak bersyukur. Sudah dikasih rezeki. Lah terus dia lah kayu saya kurang loh. Oh, ingin ingot tuyul le. Hah? Ingot Wah, tuyul. aku pedis aku awakku mau tak nasa sampai sulawatan terus kok. Lho, lha kowe masa wis tau ngono yo. Arep golek gundul, Minyak. dene padha ilang gak iso. Gak gelem. Lah bosong lo teko glutuk-glutuk aku sana ki santok nusak iki. Tenang Yuk, nih. nah, aku ya tak. Kok bolone Rama kok. Satu-satusan. Saleman. Enggak lah, mbok deni opo? Kopi, Bos. Aku ki aku wis piur, arep mulai gak iso mulai. Aku yo. Terus ning ndi rek semula ya. Tok mbok gentek nih ya, Dul. Wis ayo tak gentek nih. Aku iki. Gelem ngono kuwi digentek nih jadi didol kena. Aku Tuyulku turu wae HP-ne alarme muni ra dipateni ya. Gini. Dari hotel kok yo anu. Jadi yo pas nih sini. Ini. Jadi ini kok kurang ya. Padahal juga ngelongi ya. Kurang lho sing rong kedus. Gak dilongi to? Gak. Oh sik sabulan. Laporne jane. Ya. terus sing ngelongi sapa? Apa kuwi kari ya? Iki jedewekne kok piye? Nah, kuwi sing kuwi kagak ngono kuwi kari ae, piye to? Gantek lho. Tung sak kados engkas. Yo moro gone Mbak Naiki tung sak kados engkas. Apa minyak? 70 kalau teras. Piro regane? 170. Lho nggon aku mbok tukang kulo pisane. Iya, iya, wis ana. Tuku loro. Loro. Terus karena rong terus kali kamu. Iya, tebane ngentek ngono. Wis ya ngono ya. Wes, terus. Oke. Oke, lanjut. Cinta ini pisang lagi. Gak barbar lah Bundel-bundel kok tak barbar sih. Manjing tokone digoleki terus. Ada barang golek Tapi lo jelalah itu lancar kalau kita Allah. Lah utang. Gurine bae. Lah utang. Ya, guys. Tak popo. Iki yo sik ben kerja. Kerja banding pulang ini. Entek neh tuku tas, iki tas entek tuku neh, minyak entek tuku neh. Jadi gak barbar. Lah itu terus ngono. Bener.
Kurang berat Mbak? Yes. Wis bar. Wes. Ben minyak entak iki mbok kae loro piye? Di. Piye? Eh. Lha iki minyak entak sing sekelonan, iki mbok ijo iki loro yo ora Oh, iya, apa-apa. Mending kok Mas tamu iki sing kae loro. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Minyak yang gue masak dulu kok. Iki balik Pak Bali. Karo mie sak rebus. Wes, ki senturah apa? Ini minyak. Dhewe. Gue jaga nih guys. Ini udah Iki jaga. sisine oleh anu. Kurang karo ngasih. Yes. Ya. Jadi gue senturah berarti ya 34 ya senturah loro gitu. Berarti lah terus apa sih wong kurane kokone anu mung. Oke, ya kan apa diwai apa cilon kaya dibantu kaya tak bu, kaya engko sing sak omah melak urus kaya sitok, partner sitok ono ya. Ketika double kok kayak tiga ini guys. Tadi ngirit. Ngirit. Ini Ngirit. Ngimprit. Balik. apa? Teh. Pokoknya Mak Damis. Pokoknya Mak Damis karo Mas Dimas. Matur suwun. Alhamdulillah. Ya bisa lo yang iki ya. Barokah. Lah kok tak celok yang iku bojone nesu karo. Entak olehne ari ya jawab. Iya. Iki yo mulane kok ya. Olehne kok ya. Kok korbo cengker tak apa. Lah yo siget lho ari ka sakmene lho. Terus nek tinggo cengker. Betul ya aku. Iki apa? Blit. Nah, di Jadi kan kita Contoh. Ayo. Golek rosok. Oke, Dok, kata lagi lho. Sakne. Ati go kapit. Tal. Ben kapitanya ben. Dongakno Mbak Am. Ndang muga-muga ndang Kaget nganu ndang lamaran ya Mbak Am. Ben. Amin. Mbak amanah. Ora kowe, iki rasa geeran. Lah kan wong saiki iki kabeh yo DL. Mbak amanah sing ngarep lamaran gak Mbak Lin. Iki ono belas Mbak, entar ndi? Lah kok ben iki. Eh, Susah. Kok bro. jelek dari tak hitung kok kurang aku. Kurang piye? Alah. Yo Cahayu. Lah kayak ndi? Pakai kayak gini Cahayu. Oke. Ngaran ngono. Putih timur putih Cahayu. Lah yo lebakan putih kurang kok sak kayak ngono. Ngono lho Cahayu. Sing tumpuk undung. Ya. Ayune tumpuk undung. Ayo. Ya terus piye? Ya pangkat ganteng, pangkat ayu. Sane. Kerek dan guru ya. 110 karo 34 berarti 140 papat. Iya. 144. Wis. Iya ta? Sudah. Wes, saatnya kita mengramal-ngeramal lagi, gitu. Iki HP sapa? Tapi ini, Tekku. yo, Oh iya ya. sehingga dia anak gue dhewe dikene saiki kok, kosok ben sesuk. Kok sesuk Besok yang karo masak kok. Ya nek sedo masak. Ya engko tuku. Ngono, iya masakno. Iya iya. Masak Oke. sego pecelen. Mbak, buku iki lho. Ndi Coba saya saya betul. Sing nggo masak ki apa tadi? Biasa wis omongan karo masak. Mbak Am, lampunya pateni ya. Engko. Iya, engko masak harus bar ya. Gue tak gue kerek isor. Aden. Di komen netizen, Mbak Win kok meteng. Amin. Meteng, guys. Wis tuwek.
wis karo Gusti Allah diparingi sita alhamdulillah. Tuh enggak nih muka-muka meteng. Nah. Nek bosku meteng gak apa-apa tak openane anake. Di pulpen di. Tak dadi baby sister aku tukang ngombai popok ora apa-apa. Anjir. Meteng. Loh. Mbok tengo ki. Gak kere. Loh, meteng. Loh. Loh, meteng lho sak di sini lho. Loh, meteng sak di sini. Akhir wi mbok tarik ngene iki sebelum duduk metenge. Iki meteng tenan. Nah. Ada wong nek ngulon Mbak Win nek ketok. Pun dikan pateni Mbak Am. Nah, iya toh. Lampune. Nggih, sing mriko dipateni sedaya nggih. Wis tuwek kok mentang. Setenanan Yuli. Ya wis jangan ngono. Besok berarti kan data iki lho ya. Oke, tenang ya. Guys, ngono bae. Makasih sudah menonton ya guys. Jangan lupa besok